Iya, salah siji sudut neng Cilacap, jenenge Sungai Kaliasa. Ora rame, ora geger, tapi justru neng kene rasane luwih tentrem. Deloken banyune mili alon, kaya ora kesusu, kaya ngerti carane nikmati waktu. Neng pinggir kiwat tengen, ana prau-prau nelayan lagi parkir, anteng ning kebak cerita. Prau-prau iki dudu mung kayu, tapi saksi wong-wong sing saben dina berjuang golek rejeki. Kene urip rasane sederhana, ning justru kui sing gawe adem. Ora ana rame-rame koyo ning kuta, mung suarane banyu lan angin sing liwat pelan. Kadang ya, kita kakean mikir, kakean ngejar iki kuwi. Padahal bahagia, kadang mung butuh mandek sekedap, terus ndelok sing ana neng ngarepe. Koyo neng kene, sing sederhana tapi ngena. Sungai Kaliasa iki mbok menawa ora istimewa ning mata wong liya. Tapi kanggo sing urip neng kene, iki sumber urip. Lan kanggo awake dhewe, iki pengeling yen urip ora kudu kesusu supaya iso krasa.